Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arzaqana bil Qur'an. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa murabbi ruhina sayyidina Muhammadin sayyidil anam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a lin nawafili wa akhlaqil hasan. Qala ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Wa qala aidan Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra' wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Ila akhiriha. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allama. Wa qala aidan afdalul amali hifdzul Qur'an. Ila akhirha al-hadis. Amma ba'du. Wonten ngarsanipun para masyayikh dan para muliakan panjenenganipun Mbah Sijoni, panjenenganipun Mbah Solihin, mugi para asatidz sanesipun, para sesepuh ing sepuh kasuwan sedaya, para wali muridin ingkang sami rawuh, ingkang dipun muliakan Allah, ingkang kula hormati para adik-adik ingkang sami khatimul Qur'an. Ingkang kula tresnani Sahibul Bait, Sahibul Madrasah, panjenenganipun Bapak Ustaz Nur Rahman, sekeluarga besar di bawah asatidipun yang kula muliakan, segenap panitia sedherek sami merupakan menika khataman ingkang kula tresnani. Alhamdulillah siang menika kula nyastu saged rawuh wonten acara khatmil Quran ingkang setiap putra setunggal khatam dipun sekseni lan dipun suwunaken rahmat kalih Allah 60.000 malaikat. Kok niki khatam 30 juz sedaya kanthi ngeto mawon 60.000 pinten. Mugi-mugi kanthi berkahipun Quran, mugi rahmatipun Quran, sedaya ingkang sami rawuh, sedaya ingkang sami nderek ndukung, nderek urun, nderek sedekah, sedaya kemawon boten kula sebat lumantar dhateng marang masyarakat SK3 menika, khususipun umumipun bangsa Indonesia. Kanthi khatmil Quran menika mugi Allah ngapunten sedaya dosa kita, sedaya dosa ahli kubur kita, lan dipun tuntun wonten ing ratusan ingkang leres sehingga pikantuk kaberkahan dunya ugi kaberkahan akhirat. Allahumma penggalipun mugi kanthi wasilah ngrengga kersa maos Al-Qur'an kula nyastenipun lebetaken golonganipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang benjing kanthi syafaatipun Allahumma. Pirawe ingkang kula mulyakaken, kula pareng matur sepindah mugi wasiat kula niki wonten manfaat khusus kula umume sedaya kang sami rawuh.
Allah Subhanahu wa ta'ala ndamel makhluk niki antarane khalik kalih makhluk. Lan makhluk niki keng sadar yen makhluk. Sehingga makhluk seperti gawe boten kantuk nggadahi sifat-sifat ingkang zamimah, ingkang asal, sifat-sifat yang rendah dicela mungkin masyarakat, ugi dicela mungkin Allah Subhanahu wa ta'ala. Awit sifat sombong nanti aliyane pamer rumangsa luwih gedhe, rumangsa luwih pinter, rumangsa luwih ngalim, rumangsa luwih berjasa niki boten oleh. Sebab kelasé namung makhluk boten iso napa-napa, uga sanes sapa-sapa lan orang duwe apa-apa. Niki kelasé makhluk. Dadi dudu sapa-sapa, ora iso apa-apa, ya ora duwe apa-apa. Sebab makhluk. Akal nggih dibatasi Allah, kekuatan nggih dibatasi Allah, gagah ganteng ayu kabeh bakal sirna, rohipun wangsul pangarsanipun Allah. Sehingga Syekh Junaid ngendikaken, limadza antum tatlubuna ila dunya wa dunya lil warasah. Kenapa Anda hanya sibuk mencari dan menata dunia, padahal dunia hanya untuk ahli waris? Walimada antum tatlubuna ilan nafsi wan nafsu lil hawa. Dan kenapa Anda sibuk mengikuti rayuan ajaan nafsu, sementara nafsu itu dimiliki hawa, dan hawa ittiba bisyaitan, hawa iku metune setan. Walimada antum tatlubuna ila ruh war ruhu lillah. Dan kenapa Anda sibuk menjaga nyawa sementara nyawa milik Allah? Kapan saja Allah menghendaki, idza jaa ajaluhum la yastaghfiruna sa'atan wa la yastaghfirun. Kapan saja Anda menghendaki Allah diambil, maka maju sedetik pun tidak bisa, mundur sedetik pun tidak bisa kembali kepada Allah. Maka titik yang pertama kita harus sadari hamba Allah. Yang kedua, kita punya tempat pengaduan, tempat minta perlindungan, keberkahan, yaitu Allah. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Sembahlah Tuhanmu sampai mati, jangan geser. Allah yang menghendaki segalanya, Allah yang menciptakan segalanya. Yang ketiga, yaitu patokan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketahuilah Rasul Allah. Wa ma Muhammadun illa Rasul. Nabi Muhammad itu utusan, dan beliau disuruh membawa contoh. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Jika kita pengen hidup bahagia, ikuti jejak Rasul, simak sejarah Rasul, ikuti ucapan Rasul, ikuti ibadah Rasul, sampai Rasul bilang sallu kama ra'aitumuni usolli. Sholatlah kamu kayak kamu melihat aku sholat. Yang keempat, yang kelima, Al-Quranul Karim, pelajaran Al-Quran dustur. Al-Quran itu asas, dasar, pandangan hidup untuk berpegang teguh. Pramila yang kelima niki macam kula aturaken rati atas sithik. Ngoten nggih. Dipun terangaken wonten setunggal makalah.
Man ta'allamal Qur'an bara'at lahu wa abawahu wal muallim minan nar. Kalau langsung makalah enten yang kelintu. Man ta'allama bismillahirrahmanirrahim bara'at lahum wa abawahu wal muallimu minan nar. Barang siapa belajar bismillahirrahmanirrahim, maka dia yang belajar, kedua orang tuanya, dan orang yang mengajar dibebaskan dari neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Nembe belajar bismillahirrahmanirrahim. Kemudian barang siapa belajar setelah itu mampu menulis bismillahirrahmanirrahim, nulis apik bismillahirrahmanirrahim, kemudian wa yurfa'u, kemudian tulisan itu diangkat, ditempel di dinding, niat mengagungkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Yuhsaru yaumal qiyamah ma'a zumratil anbiya wal mursalin. Ketika anak itu mampu belajar membaca dan hafal, kemudian mampu menulis bismillahirrahmanirrahim secara benar, kok ditempel di dinding rumah niat mengagungkan Allah, maka anak itu beserta orang tuanya sekaligus gurunya nanti akan dikumpulkan golongannya para nabi dan para rasul di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah sing duwe anak nderek khatam Quran ya alhamdulillah. Makanya pun ngantos putra-putra kula yang sedaya ora iso maca Al-Qur'an. Dene sing wis tuwa ya belajar ngejono. Belajar niku mboten enten batese. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam belajar Al-Qur'an mulai usia 40 tahun. Le belajar suwene 23 tahun. Sementara cah niki belajar Al-Qur'an wis mulai SMP mulai bolos. Iku. Padahal Kanjeng Nabi Muhammad sampai 23 tahun baru selesai Al-Qur'an diturunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah niki putra-putra mengke ampun leren, badhe niki ampun leren. Sing nomor kali la ilma illa bi'amalin. Al-Qur'an ini kita pelajari, misalnya kita bisa nulis, kita bisa membaca, bahkan kita mampu memberi makna, mampu menerjemah. Tetapi kalau kita tidak mengamalkan, tidak disebut ilmu. Sami mawon ana wong tuku klambi ning ora gelem nganggo klambi, ya udah. Ana wong tuku kathok ning ora gelem kathokan, ya udah. Ana wong gawe omah ning ora gelem turu omah, ning kebon turune. Nah, orang yang pandai Al-Qur'an, orang yang tahu bacaan Al-Qur'an, orang yang tahu makna-makna Al-Qur'an kok mboten dilakoni, Masya Allah, ya ora diarani ilmu. Ngantos kula nate ndeliti-ndeliti lafaz Bismillahirrahmanirrahim utawa lafaz Ar-Rahmanirrahim. Kalau diterangkan oleh Rasulullah, lafaz Allah saja ketika diteliti ditulis nanti kabeh kekayon niki dadi pen tutul, kemudian air, semua air di lautan jadi mangsi sampai laut itu kering, kayu-kayu habis untuk pen tutul,
niku lafaz Allah dereng telas dimaknani. Nah kalau nanti memahami lafaz Ar-Rahmanir-Rahim atau Bismillahirrahmanirrahim. Dijipok lafaz Ar-Rahman niku mon. Masya Allah. Pun ambane gak karu-karuan. Kalau contoh nih, maling, tiang maling itu jebule nggo Rahman. Niki wong murid trimo apa? Wong maling niku nggawa rahmat. Jenengan ngandel wae. Maling iku nggo rahmat. Rahmate maling napa? Nukulake pekerjaan. Enenge Kapolri turun ke bawah sampai polisi kuwi sebab ana maling, ana tukang korupsi, ana kejaksaan lan liya-liyane. Sisi lain tampak bukan rahmat, tapi sisi lain tampak rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi gara-gara maling, begal, perampok, korupsi niku ternyata di balik itu membawa rahmat jutaan manusia, bahkan miliaran manusia terangkat rezekine gara-gara kejahatan. Dereng yang lain ngantek tukule undang-undang gara-gara maling. Perancang undang-undang dibayar gara-gara maling. Dereng sanes-sanes masih banyak lagi. Gusti Allah nukul ke kakayon sitok ngene niki manfaate pirang-pirang. Misalnya jambu niku manfaate pirang-pirang. Kegodhongane jambu niku sebule godhonge jambu nggo rahmat pirang-pirang. Padha gripis niku Gusti Allah nukulake hewan cilik-cilik sing dheweke mangan godhong jambu. Sementara Gusti Allah juga menaikkan rahmatnya lagi dari hewan kecil itu. Gusti Allah gawa nukulake manuk walet. Manuk walet mangane hewan cilik-cilik. Akhirnya wong kaya baru do sugih gara-gara walet. Kalau nanti memahami dereng kayune, pawon biyen dereng enten gas kabeh nganggo kayu. Wah, jadi ternyata lafaz Bismillahirrahmanirrahim tasik kathah banget. Dereng makhluk sing lain. Gusti Allah nukulake suket, Gusti Allah nukulake hewan kaki 4. Wedhus mangan warak welase Allah melalui suket. Wedhus mana ora kenal ora apa ora tau dipelajari, ora tau diulang, ora tau ngaji. Anake lahir ceprek ngono kuwi kok ya welas karo anak. Lho masa dadi gedhe sing ngakoni Pak Tukimin mburi kok. Kuwi wedhuse sapa kan? Wedhusku. Nyusoni ora, ngopo ora, wayah musim wong mantu akeh wedhus sing sanggup dibeleh. Ini ternyata rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala yang melalui kata Bismillahirrahmanirrahim iso ngingoni wong pirang-pirang. Godhong telo iso payu gara-gara wedhus. Godhong telo iso napa niku payu gara-gara bakul pecel. Godhong kangkung payu gara-gara peternak napa niku ikan, kelinci dan lain sebagainya. Uga sing nandur barang panganane kangkung. Ini Bismillahirrahmanirrahim. Al-Quran perlu dipegang, diikuti dan diamalkan. Kemudian yang perintah bentuk mu'asyarah. Ini dawuh titik. Wa aslihu bainahum. Kowe iki nek karo sapa wae damai rukuna, aja pancal-pancalan. Ngertenano si A kaya gaweane Allah, si B yo gaweane Allah. Sawangan to meja jejer ora tau kerah, kursi jejer ora tau kerah, pakaian awor ditumpuk-tumpuk ya ora tau kerah, ora padha udur-uduran. Lu mongso menungso dikei akal, dikei pikiran, kok guru kerah wae. Awakmu golek apa? Yen kowe terkenal, ngerti ya terkenal iku guru sedelok lan iku amanahe Allah. Yen kowe dadi wong gedhe, ngerti ya gedhemu sing gedhekne wong liya.
Yen kowe dadi lurah ora bakal awakmu iso dadi lurah nek ora dipilih karo rakyatmu. Yen kowe dadi rakyat aja kok ngelokne pejabat, kowe ora bakal selamat wasilahe yen ora dilindungi pemerintahmu. Akhirnya satu sama lain saling mengisi sehingga cocok dengan Al-Qur'an, wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri. Dan muncullah di situ ilmiah ta'awun, saling tolong menolong, saling hormat menghormati, saling harga menghargai. Cocok pula kata-kata Allah, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardh uiddat lil muttaqin. Itu berlomba-lombalah kamu dalam mencari ampunan Tuhanmu yang kelak nanti, kalau buntut akhirnya mawon, yang kelak nanti disiapkan surga bagi orang-orang yang takwa. Kata takwa itu artinya makna takwa menjaga, meninggalkan yang buruk, menjalankan yang baik, menjauhi larangan, menjalankan perintah. Itu disebut takwa. Maka ada doa, waqina adzabannar. Waqi dari kata waqo. Waqi ya Rabb, jaga kami ya Rabb dari api neraka. Itu. Jadi amaliyah ini wa aslihu, yang bentuknya hubungan nopo internal, eksternal, hubungan dalam, misalnya SK ya SK, eksternal kelurahan liya, kecamatan liya, bahkan sampai se-Indonesia, bahkan sampai negara. Ngoten iki eksternal. Kemudian bentuk perintah Allah, sing bentuke ta'abbud langsung datang Allah, sudah terkutip di dalam Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ayat yang pendek ini, alladzina yu'minun, orang yang perintah pertama iman. Orang yang beriman harus berusaha mau menjalankan sholat. Makanya dengan bab Isra Mi'raj nih kalau diterangkan, jika Anda pengen melihat ahli surga, lihat saja. Minal masjidil harami ilal masjidil aqsa, hayatuhum yata'allaku bil masajid. Hidupnya selalu hubungan dengan masjid. Hadisnya ada jelas sekali. Idza nadarta akhaka ayyadkhulul masjid faltashhad alaihi ahlul jannah.